iki enek apa-apa tanggung jawabku. Kuwi ya pengen kok. Ya pengen aja ngono kuwi iki yo ngono. Kuwi iki kudu ngerti yo. Wanita ki wani ditata. Lah we ora wanita malah wani tawa-tawa. Iya. Asik. Lho ya. Oi. Yo jame sing ra kuwati. Demeng sing pasrah ngowehi pituduh Mbak Paidi genahke. Aku ya padha to. Pripun? Mas manten. Aku rokokku Ji Samsu. Nggih. Ki rokoke manten anyar. Nggih. Jiwaku sampai surga. Oh. Ning ora kuwi tok. Terus Kabeh wong ki pengen teko surga. Ning landesane ya loro, telu, papat. nggih. Landesane loro ki subuh, Nggih. telu ki maghrib, Nggih. papate isya, dhuwur asar ngono lho. Oh. Lah nek kangge jenengan niku Ji Samsu artine napa? Jiwaku sampai surga. Lah apa wis tau mati? Loh, wis. Wis. Wis, Empun. wis. Kadang-kadang- Zaman aku dadi Minak Jinggo, Nggih. dipaten karo Damarulan. Nggih. Teko Surabaya wisan.
Kuwi lak toprak. Nggih, ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mlaku ngetan karo nyaking beras. Terus wong sak mberan muga dipun paring seger waras. mangan lepet lawe pindang. Terus sirahe mumet ketabrak rantang. mangan tempe ning nggo pinggir blombang. Terus wong sak pepe pun sami madang. Iya, ya cowopet. dari pinco nggak ada putu. Terus Sing nyucuh jan kaya wong ki ngene lho, wong ki mbok aja ngono masa sing nyucuh iso kaya asu. Sampeyan biyen kan yo sik to. Apa kuwi elek? ASU. Aki anteng tur awean. Ya. S semluhe yang sinawang. Ukurane rego ki manut umum. Jadi pandemi ini regamu ya sik umum ae aja dhuwur-dhuwur ngono lho. Oh ngono. Lah nggih lah ya kok bagus kaya ngene kaya asu. Sampeyan maca ya pinter ta? Pinter. Lah apa mau tak ijrah isa ta? Isa. A ka ukune diwaca. Aku I ka ikine diwaca. iki Nah, A S usune diwaca. asu. Lah diwaca kabeh. Aku iki kaya asu. Halo, padha asune. Asem. Ya saya tenan aku ya di wingenane sowan wonten dalipun Bapak Wagita wonten PP matur suwun menika mantan kami tuwa. Ya. Nggih, Aku ya ngerti to. nggih jenengan Pokoke to. dadi kami tuwa ki aku ya isik dinas kae. Oh niku. Ngantek purna dhek dadi mantan, lere mantan iki wis ora gelem dadi kasut. Lah, nggih. Beda karo nek kami tuwa dongkol. Terus Kami tuwa dongkol ki sik dadi kami tuwa rumah entek dintekno karo aturan. ya gawe mik. Nyapa balik barang. Kaget ting aku. niki salah setunggale Pak Wo menika namine Pak Wo Wagita ta. Ya. Lho menika piyantun terkenal di wingenane pun kula omongne teng PP. Nyapa? Lho salah setunggale piyantun ingkang nyipta lagu anak-anak nggih punika. Sing lagune Kita galak. Asem, Piye? buta galak. Oh, tapi kira kita. Ya sewu lho Mbak Wong nggih. Ya niki putrane ingkang cantik ya Mbak, pinter nyari gamjong lho ndek-ndek. Lho tenan kula yen ningali Mbah Wong niku wonge anteng meneng. Oh, apik ki ning cabe. Nggih, lah kok anake buyuh kuwi. Apik ki ning cabe. Napa? Mantene Lasmi. Ya kok saged. Penari gambyong ke Medion pangkur wasarane gak apa. Tak contone Dik, Mbak manut aku ora bener ngono. Niku mboten apal. Gak apa. Lho, niki sembarang apal cuman sitok kurang gagah. Len lari kan dingkluk ngene, ketoke jan kaya bareng mikel anu apa? Apa niku timbal nggih. Dadi gak iso ngene tung tak dindang tung dek nek ding ding. Au. Derek tetengah baju nggih. Muga-muga mantane santur runtut pindha mimi lan wintuna sangga keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sampeyan ngertos manten iki ta? Nyapa? Nah, manten ki engko sore kan mesti adus. Nah, saiki nek manten ki engko adus sing disabuni apane ndi? Yo tangane sik. Salah. Lah kok iso? Salah apane sik? Lah apane? Ya, wis rasa mbok pikir bahwa adus bahwa ora nyapa mbok pikir barang. Saiki aku tak takon. Kethek ke menek ra pinter. Pinter. Kene sing medun nu sirahe sik apa sikile sik? Ya sirahe sik. Lah apa ketheke kowe? Oh iya. Jenengan kan sakniki manggen teng Baru Klinting. Heeh. Lah padahal ning jero pager kuwi kan ketheke akeh. Terus? Lah ning kono kuwi kan alase kobong. Sak keluarga pake mboke anake niku mlayu maneh mlayu metu nyabrang ning nggo Ratan jelalah. Anake kuwi ketabrak mobil mati. Kuwi pake nesu apa ora? Ya nesu to. Sabar. Yo ki nesu wong anake tabrak bis kok. Lah yo nek anake tabrak bis kuwi pake nesu. Sabar, Pak, sabar. Ya angkrek, kowe bae aku ngarani pake kethek ngono to. Lah aku yo kethek-kethek yo salah yo. Aku ndendok bosok 5.
Terus Nek dijupuk loro kari piro? kari papat, Salah. Wong ndok bosok 5 nek dijupuk loro kari piro? papat, anu telu. Salah. Nyapa? Ya kari guwak wong ndok bosok. Sik ki perkara ndok ya. Iya. Saiki ndok apa sing ning sirah? Ndok apa sing ning sirah? Ndok manuk. Sik to, ndok Iya. apa sing ning sirah? Sikile yo ning sirah, suwine ning sirah, ndase ning sirah. Anu ndok mentok. Salah. Ndok bebek. Kleru. Lah ndok apa? Kuwi ndok pitik angkrem disunggi. Alah nek masalah ndok gampang. Ndok apa sing paling enak? Ya ndok pitik. Salah. Ndok manuk. Salah. Lah apa? Ndok dikukuri nek iwata isu. Kuwi ndokmu iki. Aku nek kene iki tak ingeti ora sapa-sapa. Nyapa? Sitok tok yang tak ingeti. Sapa? Iki lho patah sitok lho gerok ya Allah. Ya. Dek meng katokku lodo bareng roh dheke malah sesek. Kene nduk, ki mung request pengen arep joget lho niki wau. Wis kene. Nah, ya cantike. Kok disalehne rambute poni disawang kok iringan kaya helm sentro. Komo ayu medun barang sikile yang ngene. Wah. Mbak yang ngene. Kene ndek Cahayu, piye? Ambil Mbak Alexa. Karo Mbak Alexa, sing jeneng Mbak Alexa sing ndi? Oh, kene gak apa-apa maju kene nduk, maju. Maju saya, maju ki anakmu to. Iki cara montore nomatik lho. Heeh. Lah tanpa gigi sing dhuwur entek untune. Kene gak kowe tak takoni karo Mbak. Namanya siapa? Marsa. Siapa? Marsa. Oh, bocah ayu aja jenenge Wagimin. Genah to. Anak ki sing genahe sing bener anak ya denan kuwi sing apik. Kok iso denan? Lah ngedene tenanan. Oh iya. Mbak sinten? Mbak Marsa. Mbak Marsa. Mbak Marsa kelas berapa? Kelas setunggal. Kelas setunggal. Oh, sampean nek sekolah karo bapak ibu disangone pinten, Nduk? 5.000. 5.000. Ya Allah, pakmu ngirit tibake. Lah mau 5.000, engko sampean joget ya toh karo Mas Wawan ki engko disangoni 50.000 ya. Heeh, kanggo 30 tahun tapi. Bocah ngene iki cah pinter-pinter. Cita-cita dadi apa Cahayu? Dadi napa? Dokter. Dadi dokter. Alhamdulillah sukses ya Mas Ad. Ditungakne ya muga-muga Mbak Marsa besok iso dadi dokter spesialis bedah nggih. Bedah kathok Nduk. Bedah rumah bareng. Lho bocah pinter yo ngene iki lho. Terus niki takoni sik rada rene. Nah, niki namine sinten? Elsa. Sapa? Elsa. Mbak Elsa. Kelas pinten Mbak Elsa? Tunggal. Setunggal. Tiwur Wonogiri. Terus Najal Gingsul Merati. nah, ning ya nuwun sewu Mas Nggih, Wawan. nggih. Aja pisan-pisan anak kuwi didendeni perkara polisi. Duh, lah kok iso? Nggonku ki eneng. Nyapa? Nakal. Heeh. Ora nakal tak terus Pak polisi. Jelalah kurene polisi wonge brengos kaya Pak iki. Iya. Janji ro wong brengos wedi darani polisi. Mladen ngene iki. Iya. Dijak. Heeh. Mbasa ro melayu blusok nggone penyanyi. Lah kok niku malah diret-diret ben dirone rok kene polisi. Dan mulane kaya Mbak Manten iki dipun tuturi. Mbak Manten besok nek pama wis duweni anak nek iso napa dimiki ASI nggih, air susu ibu aja nganti dimiki susu toko. Nyapa? Duh, ternyata niku menurut penilaian saya susu toko dari toko itu nek dimini anak ternyata neng anak wi elek kanggo anak. Kok iso? Lho, besok gede no kongkonane angel. Lah kok iso? Lho contohnya anakku Lah nyapa? tahu tak kongkon kaken susu toko lek tukane rokok ayain lho kok jawab moh lho pedet wae. Mulane nggo ngeten niku nggih Mbak Manten. Lah besok nek pomo ngemiki masuk anake nangis ki ya aja ning depan umum. Peh anake nangis langsung mak dluwedek ngono piye ya. Lho aku tahu kisinan nek. Apa? Ya ngono kuwi lho nek wong ngemiki ning anu apa ngemiki anake. Aku numpak bis iku kudune medun Caruban keblasan teko Madiun. Kok iso? Aku nang jero sak lungguh sak bangku karo wong gendong anak cilikno. Anak iki nangis ae no. Dicungi karo dolanan karo buke iki jek nangis.
cungi susune boe iki lah nangis malah banter. Lah kok boe muni ngene. Ayo to Le nang mie ngono gandong kok mimu tawene Mas kuwi lho. Aku ya seneng to. Wis pikiran jajal. Kocrok. Bareng wae medun tak takoni, "Bu, mie sajange badhe sukane kula. Sepurane Mas anak wis gelem gaglake." Nah, aku mulih yo isinan to kok. Ya. Yo, kene. Nah, niki namine sinten kene? Iki rada rene maju gak apa-apa. Ya kan mie keriting iya. Namine sinten? Desti. Sing Banten, Nduk. Desti. Desti. Nah, Desti niku artine Desti napa? Desti to, kuwi lahir Desember. Yo, ti ngati-ngati. Ora kok ngono, biane nganggo des kuwi lahir Desember. Oh, ngono. Beda karo penyanyi. Heeh. Lahir iki September. Lah kok iso? Anake kuwi Denya Endang Sepiteng. Nek kowe kicuk lah artine welek kicuk. Lah kok iso? Ki kuwi cutik, cuki telek. Ora iso ngono. Lah piye? Jeneng ku rak Maijan Kicu. Ning aja disingkat. Jancuk. Sikat kaya ngono. Ya ora iso, ya mangga joget ya. Ya niki, heeh, niki. Ah, bicang bagus. Namine sinten, Mas? Gus. Agus. Lho ndingenane ning PP manggolane jenengan nggih. Nah, ning kono ndingenane gak gelem joget ya. Nah, engko kudu joget. Engko ora gelem joget aku woprek boto ngono lan. Sampeyan daleme pundi? Ren. Keluarga mantan putri sing arep foto monggo. Oh, mriki. Oh, adeke manten. Ya gane anu Busri. Ya Allah, aku percaya bocah ki, Pak Cuk. Iki jelas wis duwe pacar iki. Iki jelas duwe pacar. Kok iso? Alah tengerane nek nguyuh. Kok iso? Janji bocah ki nguyuh sikil diangkat sitok karo melet. Kirek piye kok? Yo wong lanangi tengerane ngono kuwi. Pangapunten Bu Sri nggih niki berhubung niki pun ageng. Becik nek lulus sekolah pun pikantuk jodoh sadene nyuwun pangapunten nek jenengan kagungan kersa malih nek kula mboten saged dugi mriki malih nggih. Nggih, iya nek ditanggap meneh nek ora kaya kisinan to. Ya, request lagune apa niki? Napa? Lagune napa? Apa? Top-topan. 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 Oh, gak enak nek top-topan enak wet. Apa wet coffee? Lah top ya ombe cah iki. Monggo. Yo. Pripun lagune top-topan? Nggih. Nah, gimana Mas Eko? Oke, siap. Yuk. Ayo, madhep rono syutinge ben kita. Ayo. Coba ning guri. Ayo ning guri terus ceplis ki ning ngarep. Engko ning guri ki dekan cemet malah koyo lempeng engko. Yo. Hei, ya, ya, pinter Ora apa-apa yo. Oh, ya, enggak apa-apa yo. Ayo, Mbak. Joget enggak apa-apa. Ayo. Kebahagiaan dari panjenengan yo. Nah, yo. Sampean buka. Yo. Asik. Lo ya. Oi. Kemoyek joget iso ngene kaya ngoglek diesel sidung bet. Dok, kene lho. Oh, ayo berdiri nanti request lagu ayo berdiri gak apa-apa. Ayo joget. Nah, siang hari ini kebahagiaan panjenengan Mbak Manten dan Mas Manten. Ayo. Request lagu apa? Napa? Ati dudu wesi. Ati Dudu Wesi. Ati Dudu Wesi. Yo.
iki bagi aku iki enek apa-apa tanggung jawabku. Yo pengen kok. Yo pengen aja ngono kuwi iki yo ngono. Iki kudu ngerti kok. Wanita ki wani ditata. Lah we ora wanita malah wani tawa-tawa. Bro. Brambang. Terus iki, nah iki minta request lagu rene, Nduk. Temu ayune ya Allah. Ini lho, tak takoni. Ya nek ngete aku matamu aja mlilik ngono kuwi to. Meden yo. Minta lagu apa? DJ Bun. Loh, gak sing ndek mau apa bukan jodoh? Enggak. Apa lah ya apa? DJ Bun. Aku bukan jodohnya. Aku bukan jodohnya, ora jodohmu ya ora paten, Nduk. Asem iki. Lah, biar. Ora cah sakmono uteke wis dhuwur lho. Aku bukan jodohnya. Lah aku ora jodohmu ya ora paten. Ngapa? Kaya lho, ngenyek aku lho, aku iki pewelek-elek wong ngono lho. Lah, sik to. Umpama bocah kuwi gelem. Sing kowe barokah. Ya terus? Lah bocah kuwi musibah to? Musibah. Heeh. Lho, tapi kehebatane nek buuh. Lah kok iso? Lho, aku nyemplung nih amplop karo iki tak pikul. Aku bukan jodohnya ya. Ya, goyang ya. Coba dites dulu maju. Tipung. Ayo, tipung. Ayo. Ayo kamu ayo. Ayo. Elah goyang elah. Iki gede tenan. Ayo, sik yo. Yo. Oi. Hey. Lanjutkan perjuanganku bahagiakan dia, kau sayangi dia sepertiku. Maju ya, maju kamu maju yo. Kan ku Hey. dia, tak pantas ku bersanding dengannya. Kan ku terima dengan lapang dada, aku bukan jodohnya. Bokong goyang yo yo. Dia, lanjutkan perjuanganku. Wis Duk, kingko sing jelas engko jogetmu nek tak terus-terusne jelas penyanyine gak payu ning kene engko. Kalah goyang niki. Niku ketoke meneng Mbah Cuk. Besok gedene bayuh apa nyelathu wong kira-kira kurang golek sampai amek. Ketoke guyune tapi napa? Au. Terima kasih ya. Terima kasih. Salim deh. Salaman sih. Calon bupati ngawur. Wih. Alah. Jajal Pak, wani ora karo jejerane kae. Wabrek sengelmu lho kowe. Terima kasih ya. Aja meri lho ya. Kuwi cah cilik. Nek gerang yo panggah gak nang kene ngono. Makasih ya. Mas Manten, Dadak Manten, saya ucapkan selamat menuju baru. Semoga bahagia selama-lamanya bisa membangun keluarga sakinah mawaddah warahmah. Sekolah sing pinter nduk ya. Besok Monggo Bapak muga-muga dadi Iki. dokter nggih. Nggih. Ora nek apa-apa nduk, sorry ya. Mbah Panidi kondungane pisan. Nggih.